atas saya ibu. Pak D. Bojomu sesuk tak silih. Yen penak erat tak baweki. Tak silih seminggu wae. Yen penak bojomu ra tak baleki. Ojo baleki dipek wae Dik. Yo nek. Bojoku sesuk tak silih. Yen penak ora tak baleki. Tak silih sewengi wae. Yen wis rampung bojomu sesuk tak baleki. Tak peke wae to. Rasake seko mburi seko ngarep karo mlumah karo urip Yo. yen pancen penak tak silih bojomu ora tak baleki bojomu sesuk tak silih yen pancen penak ra tak baleki tak silih seminggu wae yen penak bojomu ra tak baleki Selain goyang bareng ibu ketua mas. Bojomu sesuk tak silih yen pancen penak ra tak baleki tak silih sewengi wae yen penak bojomu ra tak baleki bojomu sesuk tak silih yen pancen penak ra tak baleki tak silih seminggu wae yen ra penak bojomu sesuk tak baleki rasake seko mburi seko ngarep karo mlumah karo urip yen pancen penak tak silih bojomu ora tak baleki bojone sing ndi iki sing disilihne mas Saiklase sing iki wis. ikhlas ikhlas mboten Bu mboten Kanca-kanca Karang Taruna di belakang, halo apa kabar bergoyang Jo? bojomu sesuk tak silih yen pancen penak ra tak baleki tak silih sewengi wae
iki tak silihi Bojomu sudah. sesuk tak silihi iki para juragan kabeh, Dik. Nggih. Jos.